trompet marang. Yen liwat aku kelingan asae gubogan. Yen tak golek daleme pundi? Oh bantu nuwun neng cagak kebak tulisan tondo tresno duwe tondo kasih sayang ayo dene ngono banyak rezekinya, banyak rezekinya. Amin. Hei, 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 hei. Wenak tenan, Dik. Aku bokae nyimpen waktu. Jogete padha ya. Protes. Njih pripun? Wis tak sawer kok depi gelungan, madhep kesana. Nah, ternyata keluarga Batu ini. Oh, nggih. Sapa ngerti beliau banyak rezeki sok banan ada boyong neng Batu. Neng Batu ya, Mas. Amin, ya Allah. Amin. Apakah profesinya sama dengan Pak Ratimin? Oh, tani. Oh, tak kira blantek sapi. Petani sukses, bos. Mas. Ternyata beliau tuh petani. Yeah. Malah kenapa dengan Pak kenal akrab dengan Pak Ratimin? Pribon. Nah, dul sapi nang Pak Ratimin. Yeah. Amin, amin. Wes yang paling penting sehat. Tani nek panene sae nggih ya to Pak yo. Alhamdulillah nyukupi wong sae Indonesia Raya. Nggih, Mas. Ngoten. Lanjutkan sayang. Cedetan sajroning ati. Yah, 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 yah. Kata dulur-dulur kula ingkang saking Wonogiri wilayah timur. Ada saking Tlatah Jati Srana. Oh, Mbak Ning entuk tambahan, Mbak Ning. Nggih, saking napa?
Sinom Parijoto, saking yeah. Bapak sinten menika? Oh, jeng. Nyanyine wonten mriki. Kuwi iki dadi sing nambah meneh. Nambah Mas Tejo. Terus takono, Pak arep kondur jam piro, Pak? Ngono. Iki rombongan iki suwe dhewe lho mung kok. Sinom pe kamu kok setengah jam dhewe lho iki. Lah nggih to. Masyaallah. Ya wis rapopo. Diniati lho rawuh sing batu mboten napa-napa wis ndika dawuh pokoke. Alhamdulillah. Dipun serantos nggih biban niki nggih Pak nggih rombongan saking berlimpah. Batu. Inje, amin. Ya wis. Yang barusan masuk Mbak Ning. Nggih. Dulur-dulur ngadi raja wonten Jati Srana wonten. Nggih. Nembe menikmati santap sore di dalam ya. Nggih. Lanjut diajeng. Catetan saat droning ati. Bareng yuk. Noralun.